Bismillahirrahmanirrahim. Al aslusani utawi pokok kang kaping pindho iku al ilmu ngerteni bi annallaha ta'ala kelawan setuhune Allah ta'ala iku qadimun zat kang qadim lam yazal ora leren-leren sapa Allah iku azaliyun lam yazal ora leren-leren sapa Allah azaliyun tur iku zat kang azali laisa ora ana iku liwujudihi kedue wujude Allah apa awalun kawitan bal huwa bali utawi Allah iku awalu kulli syai'in kawitane saben-saben suwiji wa qabla kulli mayitin lan sadurunge wong kang mati wa hayyin lan wong kang urip di Gusti Allah niku qadim azali dadi dhisik raneng sing disi'i Allah ya bumi, ya langit, ya srengenge, ya swarga, neraka, ya malaikat, ya wong iku sak ngurine Gusti Allah kabeh raneng sing sak ngarepe utawa raneng sing barengi lha piye ya isra ra iso nerangno iku jenenge qadim kawite ge apan ya isra iso nerangno wa burhanuhu utawi dalile qadim iku annahu setuhune Allah iku laukana lamun ana sapa Allah iku hadisan anyar walam yakun lan ora ana sapa Allah iku qadiman zat kang qadim laftaqara mongko yekti butuh sapa Allah huwa ya Allah aidun khalih malih ila muhtisin maring zat kang ngenyarake utawa nggih dadiake mujudake tegese ngenyarake nek Allah niku hadis artinya dari tidak ada menjadi ada berarti butuh sing mengadakan butuh sing ngenekno waftaqor lan butuh sapa muhdisuhu kang nyarake Allah sing ngenekno Allah sing nitahno sing ngoten nggih sing kuwi ya butuh ila muhdisin maring wong kang nyarake wata salsalalan niku tuwurus dadi sing muhdis niku ya butuh muhdis maneh sing muhdis butuh muhdis maneh bayangan kita seperti itu terus wata salsalalan napa niku rante-rante apa zalika mengkono-mengkono waftaqara muhdisuhu ila muhdisin ngaten sak tuwurus niku nek diterusno terus waftaqara muhdisun ila muhdisin waftaqara muhdisun ila muhdisin ngono wata salsalalan dadi rante-rante apa zalika mengkono-mengkono napa iftaqara muhdisu ila muhdisin ilama maring barang lani hayata kang ora ana pungkasan iku maujud kemudian bayangan kita kaning pole berarti terusan wama utawi barang tasalsala kang rante-rante apa malam yata hasol lam yuta hasol mongko ora den hasilake apa ma. Gila nek mbok terusno gak cocok. Maksudnya gak cocok dengan kefahaman akal kita. Jadi akal kita sing cocok ya Allah iku qadim ngaten raning sing gawe Allah ngaten. Disik dhewe wis teko kono tok akal kita ngono tok wis rasa takok-takok maneh au yantahi utawa tumeka apa ma ila muhdisin maring
kang nyarake kodimin kang kodim wa huwa kang utawi kodim iku al awalu kang awal wa dzalika utawi mengkono-mengkono muhtis kodim huwa ya dzalik iku al matlubu kang den purih alladzi samai alladzi samaina kang ngarani ingsun hu ing al matlub soni al alami ingkang agawi alam iki wa mubdiahu lan kang nggih ngawiti alam iki wa bariahu lan kang nggih ndadekake alam iki wa muhdisahu lan kang nyarake alam iki wa mubdiahu lan kang nggih nggawe bid'ah alam iki nggawe anyar alam iki ngaten. Al aslu salisu utawi pokok kang kaping telu iku al ilmu ngawerui. Iku al ilmu ngawerui bi annahu kelawan setuhune Allah Ta'ala maha luhur sapa Allah. Bi annahu kelawan setuhune Allah Ta'ala maha luhur sapa Allah. Ma'a kaunihi sartane anane Allah iku azalian. Azali iku abadiyun. Jadi niku berarti khabari al ilmu bi annahu. Jadi abadiyun niku khabari annahu. Mulane abadiyun. Lane azalian niku khabari kaunihi niku. Jadi mau dicucuk bi annahu kelawan setuhune Allah iku abadiyun zat kang abadi. Terus dikei jumlah muqtaridah Ta'ala muhulur sapa Allah ma'a kaunihi sertane anane Allah iku azalian azali iku abadiyun ngaten. Iku abadiyun abadi. Laisa ora ana iku li wujudihi kanggo wujude Allah apa akhirun pungkasan. Jadi Allah iku abadi tegese ora mati, ora sirna, ora bar, ora rampung. Tapi ya wes teko kono gak sata kok maneh. Ngoten niku. Nah, kita itu ya kenek ngono ae diarani kita itu mempunyai akhir. Ndak apa mati ya, walaupun itu juga belum akhir sebetulnya kan setelah mati masih ada kehidupan di alam kubur dan lain sebagainya. Kita itu punya akhir misalnya, tapi hanya sekedar bahasa. Boleh mengatakan bahwa kita itu punya akhir. Apa mati misalnya? Mati itu di kuburan punya akhir. Apa? Di akhirat nanti. Jadi kalau Allah tidak berakhir, ngaten, tidak punya akhir, tidak berakhir. Fahuwa mongko utawi Allah iku al awalu zat kang awal wal akhiru lan zat kang akhir wa zahiru lan zat kang zahir wal batinu lan zat kang batin. Nggih niki wau Ihya juz setunggal halaman 127. Niku lek nggen kula nek tengene jenengan seje nggih paling nggih mboten patos tebih seje nggih. Ngoten niku wau. Li annama krana setuhune barang sabata kang wis tetep apa kidamu sifat qadime ma istahala mengko dadi mohal apa adamuhu sirnane ma. Artinya dalam penalaran kita niku nek kemarin sudah kita temukan, kita yakini, kita pahami bahwa Allah itu zat kang qadim. Itu kemudian kita temukan dalam akal kita bahwa mukhal kalau Allah itu mati atau berakhir atau hilang atau rusak atau sirna gitu. Mukhal. Akal kita sudah percaya dan ya bisa menerima bahwa Allah itu qadim. Karena kalau tidak qadim ya enggak masuk akal gitu. Enggak mau menerima. Nah, kalau sudah kita terima kemudian
akal kita mengatakan bahwa kalau Allah itu mati, sirna, berakhir, rusak, itu juga tidak bisa menerima rasanya. Wa burhanuhu utawi dalile abadiyun iku annahu setuhune Allah iku lawin adam lamun dadi sirna sapa Allah lakana mengko yekti ana iku la yakhlu ora sepi apa imma ayyan adima ana kalane yen to dadi sirna sapa Allah binafsihi kelawan awak dhewe ne Allah au bimuqdimin utawa kelawan barang kang nyirnakake yudhu kang mlawani sapa muqdim huing Allah. Kalau Allah itu mati, hilang, sirna, selesai, itu kalau kita pikir kan berarti selesai dengan sendirinya atau diselesaikan oleh yang lain, gitu. Mati dengan sendirinya atau dimatikan oleh yang lain. Walau jaza lan lamun wenang apa ayan adima ing yen to sirna apa syai'un suwiji-wiji yutasawwaru kang den temu apa dawamu langgenge se lajaza mengko yekti wenang apa ayu jada ing to den temu apa syai'un suwiji-wiji yutasawwaru kang den temu apa adamuhu sirnane se binafsihi kelawan awak dhewene se. Fakama yahta jumengko kaya oleh butuh apa tulyanul wujudi anyar tekane wujud ila sababin maring sebab fakadhalika mengko ya kaya mengkono-mengkono yahta ju kita usahin pak mu'timu wakot karena kodiman lama tusuwira al-wujudi ma'ahu fakadhalika yahta ju kutu apa turyanul adami anyar tekane adam ila sababin maring sebab. Ngaten artinya kalau barang yang dari tidak ada menjadi ada itu membutuhkan sebab, yaitu yang mengadakan, Allah yang mengadakan, maka matinya juga membutuhkan yang mematikan. Itu akal kita bisa menerima. Maka kalau Allah itu mati, pasti kemudian akal kita ada yang mematikan. Nah, dan kemudian itu mukhal. Wa batilun lan batal ayan adima ing yen tasirna sapa Allah bimuqdimin kelawan perkara kang nyirnakake yudhu kang mlawani sapa muqdimu ing Allah. Li anna dzalikal muqdima krana setuhune mengkono-mengkono barang kang nyirnakake iku laukana lamun ana sapa muqdim iku qadiman qadim lama tusuwira mengko aja kleru lama aja tapi lama. Lama tu suwi romong kau raden temu apa al wujud di wujud mahu sartane Allah. Waktu zuharolan teman-teman pertelo bil asla ini kelawan pokok loro asa biko ini kang disik karone apa wujud tuhu wujudi Allah wabidamuhu lan kidame Allah apa wujud tuhu wujudi Allah wabidamuhu lan kidame Allah.